Sewek kok iso wurung nguber cewek sampai ke glondong-glondong. Iku jare Cak Kartolo lho, rungokno ya. Mlakune wis rada peyok ngene. Tuku sewek kok iso wurung nguber cewek sampai ke glondong-glondong. Rekaman kula bapak ibu adik-adik lan mas-mas hatya menawi sairan kula dolor kirang sekeca kula suwun derek-derek paring pangapura. Mula wong urip pilinga wekase para pini sepo kita ojo sampe salah dalan iku marai sang asya usahno jujur temen sabar lan nerima uripe supaya tentrem sakula awarga nok bidang apa ae nek liwat dalan sing kliru najan uripe luwe-luwe tapi nyandang arah asih aku nek sing gak bener dolor iku ojo sampe ditiru nek ana apa-apa nyusano keluarga lan anak apa apa maneh nek duweni sifat kurang terus ongso-ongso direwangi gak turu-turu ngelompokno atyo rina wong idolor direwangi mula sororoga wis duwe montor 5 kepingin duwe asa urip ayem tentrem dolor wong iku sing digoleki ya kudu usaha tapi liwat dalan sing mesti 24 jam wektune ayo dibagi mula ojo lali kesehatan jasmani lan rohani nek uripe cukup pergaulan ojo dilalekno uga barek dulur
bala kanca lan tangga kudu sing rukun manungsa iku saling butuhna lan wong urip iku kudu bloko suta nek nuruti gengsi dulur kadang-kadang ana cek diajeni barek wong liya direwangi nyaut tengen lan grabak kiwa bareng urusane macet akhire ketolo-tolo contone aku dhewe kepingin gaya sepeda nyilih goceng pacar ditakoni asale tak warah tas tuku 1 juta selawe kula pacarku atine seneng goyang guyu barek mensam-mensem nok mburiku nok wong gremang-gremeng aku dianggep goceng wong sampel kula senenge setengah mati tangan sing kiwa ngeremet driji olehku nyetir mek tangan siji bareng selip dadak nobrok tukang patri njaluk kerugian 10.000 langsung tak bayar sing duwe goleki kepethukno dalan sepeda motor dijaluk aku nyucrut koyok garangan kula pacarku kaisinan sebab ngerti sepeda silian aku menedek tuku sing anyar ngenteni duit tak dodol kuburan cekap semanten kidungan kula sae lan boten borong rasa iku mau jare Cak Kartolo lur rungokno kidungane Cak Kartolo liyane ya lur